Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang rintan dalu tansah sumandinging kitab suci kalam wahyuning ilahi. So ingkang pantes kaaturan saking panghormatan para sesepuh, binesepuh, aji sepuh ingkang hanggung hamastuti pepuyaning kautaman pono ing pamawas lebda ing pitutur minangka panuntun kiblating manembah ingkang pantes kapundi-pundi punapa ingkang dados derajat saha kawibawanipun. Dumateng para priyagung pangemban pangembating praja satriyaning negari, wabil khusus dumateng Bapa perangkat dusun sak jajaran ingkang pantes kaaturan sagunging panghormatan dumateng para purna karya labet praja ingkang mahambet luhuring dharma, para sarjana sujananing budi ingkang pantes sinudarsana. Wabil khusus dumateng keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Supani ingkang kawula mulyakaken. Para bapak, para ibu, para lenggah prasaja wonten ing madyaning palenggahan ingkang kawula mulyakaken. Minangka hamurwani lekas wekasing karti sumangga kawula dherekaken muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing dalu punika kula panjenengan sedaya tansah kinanjar rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggaling perkawis saengga sami kempal manunggal wonten ing dalemipun Bapa Jarno. Sholawat ugi salam mugi katetepaken dhateng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang pundi beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita cadhong menggah syafaatipun wiwit wonten ing alam donya langkung-langkung minjang wonten ing yaumul kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kagolong umat ingkang pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah, prasaja ingkang wonten madyaning palenggahan. Kanthi tarep silaning atur miwah nyuwun gunging pangaksami dene kawula marak mangarsa. Awit mundi dawuh panjenenganipun Bapak ingkang hamengkukati inggih punika pun Bapak Jarno miwah Ibu Kasiem. Dene kawula piniji minangka pengendali wara. Amrih meratitis
lampahaning acara wonten ing dalu punika. Mila mboten perlu kawula matur ingkang langkung kathah prayoginipun menawi badhe kawula aturaken menggah rantamaning acara ingkang sampun rinakit dening keluarga. Ingkang sepisan inggih punika pambuka kaping kalih waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang angka 3 inggih punika sambutan atur pambahagya harjo. Ingkang sekawan atur pasrah temanten kakung utawi sambutan saking duta saraya panjenenganipun Bapak Supani. Wondene ingkang kaping gangsal inggih punika pangandika utawi atur panampi. Ingkang angka 6 inggih punika panutup utawi doa. Kados mekaten menggah urut-urut renuncaning acara ingkang sampun rinakit dening keluarga. Mila para rawuh monggo sareng-sareng ngayahi acara ingkang kaping sepisan amrih panghargyan wonten ing dalu punika tansah manggih rahayu. Purwa madya ngantos paripurna. Monggo kita bikak kanthi umul kitab ala hadiniyah aniyatus sholihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Rabbighfirli wa li walidayya wa li jami'il muslimina. Urutan ingkang kaping kalih inggih punika waosan ayat suci Al-Qur'an. Wondene Al Ustad Saiful ingkang piniji dening Bapak Jarno sasana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja
warahmah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun Shadaqallahul azim. Saderengipun kawula akhiri monggo tansah sesarengan mau sholawatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi sholawatipun kula dalah panjenengan sedaya umuman sahibul hajah tansah manggihi syafaatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika tasih wonten alam dunya langkung-langkung bijing wonten dinten kiamah. Amin Allahumma amin. Wa sholli ala Muhammad. Salatullah ala tahal zamani syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah salatullah ala tahal zamani syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah. Monggo sarang-sarang. Salatullah ala tahal zamani syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah. Salatullah ala tahal zamani syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah. Mangkatan kirang langkungipun nyuwun pangapunten kula akhiri wallahu hadi ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, para lenggah ingkang kula mulyakaken. Mangkono ta wau menggah waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang kawaos dening panjenenganipun Al Ustaz Saiful Islam. Sanajan sampun paripurna anggen maos Al-Qur'an parantine masih kapireng swantenipun lamat dumeling ing angkasa. Sumusup hima himantaka handatel nyundel yati. Tansah maweh Prabawa hanalai pratandha lamun katampi mring Gusti satemah hamba kanugrahan suci. Tumanduk dateng pun Bapa Jarna miwah Ibu Kasim ingkang hamengku kati amiwaha putra mahargya siwi. Mugi tetepa winengku suka basuki widodо kanthi lestari. Sumrambahing
para lenggah ingkang sami nambut silaning akram. Para rawuh, para lenggah prasaja wonten ing madyaning palenggahan. Ngancik adicara ingkang kaping 3 nuninjih Pambahagya Harjo. Wondene piantun ingkang sampun piniji sasana sabda kawula semanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allah ta'ala fil kitabihil karim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum asfajalitaskunuu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun amma ba'd. Kawula nuwun dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang sanget tedha ing pangandika miwah pana kawruh ing agami ingkang pantes kawula hormati. Dumateng para pinisepuh saha sepuh, para lenggah ingkang dahat kinabekten, semanten ugi wonten pangarsanipun Nayaka Praja ingkang ngemban luhuring madyaning pamaréntahan. Mliginipun dhateng Bapa Kadus Saandahan ingkang sanget kula bekteni. Boten katalumpen dumateng panjenenganipun ingkang hamengkugati nuninggih Bapa Jarna miwah Ibu Kasuyem ingkang suka ing Basuki sumrambahing warga ageng Bapa pisan nuninggih Bapa Supani miwah Ibu ingkang dadi nabekten. Semanten ugi wonten pangarsanipun para kadang werda muda Sutisna kang gampek Pancasila Raharja. Keparenga kula mambengsa ngambil kamardikan panjenengan katemben wawan pangandikan. Awit kula piniji panjenenganipun Bapa Jarna miwah Ibu. Awit ing dalu punika atur pangandikanipun gubel ing madyaning jangga dene kula ingkang kabiji ngaturaken punapa ing dados wawan pangandikanipun. Purwakane ngatur sumangga nun tansah kula dherekaken muji mujasta sahendapat daning Gusti ingkang akarya luka awit sih nugrahan ingkang paring rahmat taufik hidayah saha inayahipun. Mugi tansah hambabar daya pangribawa ingkang tumanduk kajiwa kasalira dumateng kula saha para lenggah. Mliginipun dhateng Bapa Jarna miwah Ibu sumrambahing temanten sari. Selawat salam muga kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinangka mustikaning jagat sekaring bawana ingkang tansah kita dherekaken punapa ing dados tindak lampahipun wonten donya saha cinadong syafaatipun benjang wonten ing yaumil akhirah. Amin Allahumma. Nun sagung pamatan kunjuk dumateng para lenggah. Mliginipun dhateng Bapa Jarna miwah Ibu. Pradopok paringipun Bapa Jarna miwah Ibu kula gadhe ngaturaken ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh sinareng gunging panuwun ingkang tanpa pindhah keparenga para lenggah kersa lelenggahan ingkang mardu mardi kaning penggalih.
Lekas sukasing sedaya kados ing gatipun kula badhe ngaturaken gatining kalenggahan ing dalu punika. Awit Bapa Jarno miwah Bapa Supani sampun nggumulaken pirembagan. Sami-sami nggadahi pangacap netepi darmaning asepuh dene Bapa Supani kagungan putra kakung ingkang ajejuluk Bagus Ahmad Mubasir saha Bapa Jarno kagungan Siwi Pawestri ingkang sesilih meninggih Nisa Lestari. Kala wau Bapa Jarno miwah Bapa Supani nedya angruma kateng balung pisah so daging ingkang arenggang. Ing samudyane sampun manunggil cipta rasa ing dalu punika kalaksanakaken titi upacara pasrah panampining calon temanten kakung. Ing samudyane sampun jumbuh kanthi menika benjang-enjang adhaupaken kanthi satataning agami miwah satataning adat. Kesih punika Bapa Jarno miwah Ibu kanamung lenggana kalepatanipun anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sadaya kirang tanggap tangguh miwah kupuh keparenga para usapa renggah kersa anglunturaken samudra pangaksama. Kejawi punika kala wau kula sakadang Sumantaka ndugeni utawi mundhut calon pinanganten kakung wonten wewengkon Lentho dene sampun lumampah kanthi tapak lumampahing marga datan wonten Pringgo kayane marga lumebetting pawewahan dalemipun Bapa Jarno awon saha saenipun calon pinanganten kakung kula aturaken panjenenganipun Bapa Jarno keparenga nampi kanthi riknaning manah. Semanten anggen kula minangkani punapa dados panyuwunipun Bapa Jarno miwah Ibu gonyak ganyu ing wicara kiranging subasita ingkang singklar keparenga kula nyuwun pangapunten kathah para usapa renggah kersa nglinturaken samudra pangaksama. Semanten uksikum pinaksi pitaqallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para lenggah ingkang kala mulyakaken mangkono wau dawuh pangandikanipun Bapa Jarno lumantar sesulih ingkang piniji kanthi cetha wijang gamblang dumateng panjenenganipun Bapa Mujianto kawula aturaken matur sembah nuwun. Para lenggah prasaja wonten ing madyaning palenggahan hangancik hadicara ingkang kaping sekawan nuninggih pasrahan calon temanten kakung. Wondene piantun ingkang piniji dening panjenenganipun Bapa Supani sasana sabda kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukrulillah, la haula wa la quwata illa billah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annekahu sunnati faman rohiba an sunati falaisa minni al hadis wa qala
fi du'ai. Allahumma barik lahuma baina Ahmad Mubasir wa Anisa Lestari bi barokatil auladi sholih wassolihah wa bi barokati sakinah mawaddah warahmah wa bi barokati rizkin halalan thayyibah. Amin amin amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi saha ingkang dados pandam-pandaming para kawula ingkang minulya saha ingkang kawula mulyakaken lan ugi ingkang kawula ajeng-ajeng menggah fatwah duwen doaipun wonten ngarsanipun para sesepuh aji sepuh para pengsepuh ingkang dados papayaning kautamen ingkang kawula ajeng ugi punapa ingkang dados doa duwin arahanipun wonten ngarsanipun pangemban-pangembating praja para satriyaning negari utaminipun Bapak Kadus sak bawahanipun ngantos dumugi RW RT sedaya ingkang kawula taati menggah peraturanipun Bapak Sujarno Tiyang Sarimbit minangkani ingkang hanungkati ingkang kawula hormati mugi anggenipun gadah hajat pun paringi berkah anggenipun badhe ngakitaken putrinipun muga-muga dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala kanthi berkah cucu ingkang sholih lan sholihah. Wonten ngarsanipun para bapak, para ibu, tamu undangan saha pengunjung penganten sedaya ingkang kala hormati dan tak lupa kepada calon penganten kekalih ingkang senantiasa kami kawula tresnani. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kanthi muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing detik wedal menika kita tami pun paringi keberkahan karintan dening Allah Subhanahu wa taala katutik bilih kita sami waget mengayu bagya waget nderekaken utawi menyaksikan wontenipun serah terima penganten kanthi keadaan sehat wal afiat sahe sehat jasmani utawi sehat rohani. Mila saking menika monggo kita ikraraken saran kanthi syukur bilisan kanthi wasan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi katur kunjuk wonten ngarsanipun baginda Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau minangkane jenenganing Gusti muspikaning bawana saha ingkang badhe bertanggung jawab badhe nyafaati dumateng umatipun termasuk kula lan panjenengan sedaya min yaumil hadza ila yaumil qiyamah. Mugi-mugi sholawat wau tansah ndadosaken tengeripun pilih kita termasuk golonganipun tiyang ingkang pikantuk syafaat. Amin Allahumma amin. Kaping 3nipun wonten ing mriki kula minangkani sulih salira ngatur Bapak Supani Tiyang Sarimbit. Namung saderengipun napa ingkang pun suwun dening Bapak Supani langkung rumiyin tiyang kala tansah ngaturaken agunging panuwun
dumateng Bapak Sujarno sak keluargi lan ugi sanak kadang para rewang ingkang sampun nyaosaken dumateng kawula sak rencang arupi papan palenggahan angkarupi unjukan saha hidangan ingkang mekaten mewahipun sehingga ndadosaken para pengombyong penganten bombong ing manah kanthi ngaturaken agunging panuwun mugi napa ingkang pun sediaaken dening Bapak Sujarno tansah ndadosaken amalan sholihan amalan makbulan indallah subhanahu wa ta'ala sehingga dados amalan syafi'an lan ugi mugia kanthi berkahipun sedekah utawi taosan napa ingkang pun taosaken dening kawula sak rencang mugi ndadosaken Bapak Sujarno tiyang sak keluarga cinelakna ing Sukorahayu lan tinibihna ing sedayanipun aral sambikala. Ingkang kaping 3-nipun wonten ing mriki kula tansah matur nuwun sanget dumateng para sesepuh pinisepuh para pinilenggah sedaya ingkang sampun ngiringi doa dhateng lampahipun penganten saking tlatah Slenthung ngantos dumugi Pencar ingkang pun iringi dening sanak kadang para tangga tepalih kanthi dalam keadaan lancar, aman, sehat, boten manggih aral setunggal punapa-punapa. Mugi doa kala wau tansah kawangsulaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten tiyang ingkang donga dados jayaan khasiran. Dados jayaan khasiran. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kawula wonten ing mriki suwau kula aturaken bilih kula minangkani sulih saliraning atur Bapak Supani tiyang sarimbit ingkang sepindah. Bapak Supani tiyang sak keluarga tansah nyaosaken donga terutami kangge calon besan Bapak Sujarno tiyang sak keluarga lumeber dumateng para sanak kadang para rewang lumeber dumateng para tangga tepalih mugi sedayanipun pikantuk berkahipun kanthi donga arupi salam taklim kawula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun Bapak Supani wau pasrah dhateng kula ingkang supados kula ngaturaken setunggalipun calon penganten ingkang paringan asma Bagus Ahmad Mubasir. Menika Pak rupinipun larenipun ganteng putih ya lanang saestu. Niki lanang saestu. Nek mboten percaya mengko Barmasari takon Mbak Nisa. Estu. Soale jaman sakniki niki kadang-kadang Pak nggih, kadang-kadang niku dadekke ana pawewahan ingkang mekaten rupinipun kadang-kadang jebulane ketoke pacakane lanang mbasan tutuke njata jebulane wedok. Kang jaman sakniki pun kathah ingkang mekaten menika. Ning kula yakin, kula ngertos alite, Pak. Niku saestu jantan. Saestu nggih. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah kala hormati terutami dumateng Bapak Sujarno sumangga calon putra panjenengan sampun dumugi wonten ing pangkuanipun panjenengan sumangga panjenengan tampi lan para pinilenggah sedaya kawula aturi nekseni. Namung ingkang perlu kita garis bawahi bilih anak kula Ahmad Mubasir menika sinaosa dedeg piadege ageng gedhe dhuwur sinaosa umure sampun dumugi wancinipun mantenan namung kadang-kadang
ana basan siji desa mawa cara. Kadang-kadang ora iso anggenipun rawungi dhateng napa adat ingkang wonten ing dusun sanes, terutami wonten ing dusun Pencar mriki, mbok bilih samangkih anggenipun anak kawula nderekaken nyuwita dhateng panjenengan wonten kirangipun. Wonten ingkang boten pas wonten penggalih panjenengan. Wonten ingkang boten cocok kalian adat wonten ing dusun Pencar mriki, boten namung Pak Sujarno, termasuk sinten kemawon. Kawula aturi negur, kawula aturi ndidik, kawula aturi ngramut ingkang supadosa silare kala wau saged waget nrawungi napa ingkang dados adat wonten ing dusun Pencar mriki. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah kala hormati, sewau kula aturaken setunggaling penganten kakung namung nyuwun pangapunten Pak. Bapa Supani kala wau mboten waget betani napa-napa. Namung sifat ganep kemawon. Ingkang pun beta mungkin arupi arta inggih mboten kathah, namung cekap kanggo tukon layang. Menika ugi wonten parselan, wonten abon-abon pawon. Menika mboten ateges Bapa Supani ngewehi utawa nambahi men cukup hajate Pak Sujarno niku mboten. Yektosipun Bapak Sujarno langkung kathah. Namung menika rupinipun namung kangge tali asih. Pados anggenipun Bapak Supani kalian Bapak Sujarno, anggenipun bebesan saged manunggal. Manunggaling kolbun kolbaini min kolbin wahid. Manunggaling ati setunggal, keliru kalau wau kowe katuraken. Atus arti kalih dados setunggal menika dipun awali tali asih ingkang menika rupinipun. Lan ugi sewau penganten pun betani setunggalipun busana. Lan cacahipun kula inggih mboten mangertos. Mungkin kathah napa sekedhik kula mboten mangertos ingkang baku utawa ingkang napa niku sampun napa ingkang dipun betakaken menika seperangkat alat salat ingkang lengkap mekaten menika Pak. Dene wonten sanesipun mugi kula piyambak mboten mangertos. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah kula hormati, ingkang salajengipun saking pribadi kawula sak rencang anggenipun nderek rawuh, nderek sowan utawi nderek wonten ing dalemipun Bapak Sujarno, wonten kirang sopanipun. Sedayanipun sae ingkang arupi ulat tindakan lan upir napa kemawon ingkang dadosaken boten saenipun boten sekecanipun manahipun Bapak Sujarno. Kula minangkani wakil sarencang nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Ingkang salajengipun mbok menawi samangkih purwaning acara menika kawula sarencang langsung badhe nyuwun pamit. Boten kasupen suwun kula suwun malih doaipun para pinilenggah para sesepuh pinipesuh sedaya mugi anggenipun kawula sarencang wangsul wonten ing dusun Slento ngantos saking dusun tindakipun saking Pencar ngantos dumugi dusun Slento mriku boten manggih aral setunggal punapa-punapa. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah kula hormati, akhiripun sedaya ingkang kula aturaken wonten kirangipun
Wonten kelepatanipun dalem nyuwun agung elir samudra pangarsami. Kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, para legah ingkang kula mulyakaken. Mangkono ta wau dawuh pangandikanipun utusan saking panjenenganipun Bapa Supami. Perlu mangertosi bilih kala wau pengen kawula nyebat piyantun. Nanging boten namung piyantun, bahkan piyambakipun Rama Kyai. Ingkang asmanipun sampun kawentar, piyambakipun Bapa Kyai Subagir, pengurus NU. Mila babakan ngaji hakul yakin ahlinipun dasaripun wasis hangrakit basa. Mila pangandikanipun ririh ruruh hangarah prana. Dumateng panjenenganipun Bapa Subagir kalau aturaken gunging matur sembah nuwun. Para rawuh, para lenggah prasaja wonten ing madyaning palenggahan hangancik hadicara ingkang kaping gangsal. Nun inggih atur panampi. Wondene jejibahan menika badhe dipun asta tetewangganing para lenggah nun inggih pangarsaning Praja Dusun Pencar panjenenganipun Bapa kami tuwa nun inggih Bapa Suwito. Mepilih sampun siyaga ingkati keparenga kawula aturi jengkar sawetawis saking palenggahan tumuju dhateng sasana sabda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadaratul kiram panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang wajib kula panjenengan sedaya mulyakaken ingkang tansah kala hormati. Wonten pangasanipun sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, ugi saha para pepunden ingkang tansah dados panahing pamawas miwah lebeto ing pitutur. Wonten pangarsanipun pangembating praja satriyaning negari ingkang tansah dados pandhoming kawula dasih ingkang sinubeng panghormatan sumrambahing para pinarak lenggah kakung dalah putri ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kawula matur langkung rumiyin sumangga kita tansah ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Allah sampun paring pinten-pinten kanikmatan kerahmatan dhateng kula saha panjenengan sedaya sehingga wonten ing dalu punika kula saha panjenengan sedaya saged rawuh ingkang krawuhi undanganipun Bapak Sujarno kanthi wilujeng boten manggih halangan setunggaling perkawis boten sanes monggo kita agar ikraraken kanthi tahmid bilisan kanthi wasan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat sinareng salam boten kesupen
kita aturaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan cadong-cadong syafaatipun menggah barokahipun awit kula panjenengan kesang wonten ing alam donya langkung-langkung bincang wonten ing zamul akhir. Mugi kula panjenengan sedaya pikantuk pitulunganipun. Amin Allahumma. Dumateng para rawuh ingkang tansah kula hormati, para tamu minulya ingkang ketemben rawuh, mirungganipun sulih saliraning saking panjenenganipun Bapak Supani wonten ing dalu punika kula ingkang pinitados minangka sulih saliraning saking panjenenganipun Bapak Sujarno dalah Ibu keparenga matur ing ngarsa jengendika sedaya. Sepisan panjenenganipun hangaturaken salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Sujarno dalah keluarga sampun katampi kanthi suka rena-renaning penggalih pineksen para sesepuh pinesepuh ugi sedaya para rawuh. Bapak Sujarno dalah Ibu wonten ing ngriki boten saged napa-napa namung saged hangaturaken puji pandonga kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tungkap salajengipun panjenenganipun hangaturaken setunggal penganten kakung ugi wonten ngriki Bapak Jarno pasrah dhateng kawula kapurih kersa hanampi nika utusan saking panjenenganipun Bapak Supani ugi Bapak Sujarno hanampi kanthi asta kalih ugi sedaya aturipun saking pambektanipun mas kawinipun ugi Bapak Sujarno hangaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ing pangajap mugia sageta hamimbui raos mantep miwah greget nak kula Nisa Lestari nika tumuju gesang bebrayan kalian nak Bagus Ahmad Mubasir. Menggah menapa wujud lan kathahipun sedaya kala wau amung dadosaken bombong miwah pembenging penggalih ingkang boten saged kagalih jer menika amung syarat saronong mungging agami tumrapipun tiang jejodohan. Pratandha katampi mas kawin mahar kersaha keparenga kala sak mangke nak kula pun Nisa Lestari kersa hanampi sedaya peparingipun saking nak Mas Ahmad Mubasir. Mekaten ugi semanten ingkang saged kula aturaken kathah kelepatan kirang sopan ken kula matur kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh wijang gamblang cetha ngra wila-wila dawuh pangandikanipun wong agung pangarsaning praja inggih Bapak Suwito. Kula aturaken gunging matur sembah nuwun. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, para alim, para ulama, para bapak, para ibu, dan para lenggah Kakung Sumawana Putri ingkang kula mulyakaken. Wahyaning mangsa kala hangancik adicara ingkang kaping 6 nggih. Doa pratandha lamun paripurna
acara wonten ing dalu punika. Semonten ugi kawula anggen magut wicara minangka pengendali wara. Tentu wonten klentuning ukara. Kisruing parama sastra ingkang singlar ing reh tata krami mila kawula tansah cumadung luntringsih samudra pangaksami. Undine acara doa minangka panutuping acara ing acara dalu punika jejibahan ingkang badhe kaasta dening panjenenganipun Bapak Kyai Munir. Sasana kawula sumangkaaken. Kangge kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bibarakatul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin rabbi Allah tabaraka wa ta'ala wa sallallahu ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan lillah wa ta'ala sidah ya rabbana lakal hamdu sultanik. Allahumma nawwir qalbi bi nurika nuri hidayatika nuri syamsika fatana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka nafi'an wa rizqan halalan thayyiban mubarakan wa amalan mutaqabbalan. Barakallahu laka baina khair barakallahu laka baina khair barakallahu laka baina khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa atina jannatal ma'mur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin istajib du'anaka wa hum biha subhanakallahumma wa bihamdika. Salam wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kasugang rahmat saha berkahi Gusti ingkang Agung, tansah kajiwa kasalira dumateng kula sapura lenggah. Dene ing dalu punika Bapa Jarna miwah Ibu raos syukur bombongi manah bingah saged netepi darmaning sepuh pramila caos sugata buga ingkang sampun sumadi ing sanggar buga. Keparenga para lenggah kersa ngersakaken kanthi sekeca awit saking cupeting karya kiranging juru ladi keparenga para rawuh sapa lenggah kersa jengkar sasana kalenggahan tumuju dhateng sasana buga mundhut piyambak-piyambak. Semanten kula akhiri yaiku salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.